seliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Upama seliramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Sen lintang eluku semono, janji prasetya ning ati. Tansah ku mantel ning netra Arinoso. Mumpung saiki ketemu, jogetan tetembangan karo aku, dadi tombo kangenku kangenmu, tali eling nalika iku.
monggo sesarengan kalian Risma Nada Elektron lan ugi asih rias salon ingkang mijil saking Sukorejo Kadipaten Ponorogo dawuhipun pinanganten wisuda ingkang kalih kawiwitan. Sumangga. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi Diwangkara kingging lir manguswa kang layung pinanganten putri sumembah sumeng kemarang kang garwa ninggih bagus Agus Supriyadi minangka tandha bekti ingkang garwa Premaswari dumateng ingkang Raka Mas nuninggih Raka Mas Agus Supriyadi duhung linolosan minangka tandha mulya bangkit saking palenggahan saji kelawan kang garwa Prameswari saged palungganira ingkang rama saha ibu sumumbah sumung kemarang rama saha ibu hangaturaken matur agunging panuwun dumateng rama saha ibu andayani kagiyat ing raos ingkang rama saha ibu duh ger anakku bocah sakloro kaya kadodok rasaku aku njur eling cilikmu tak lelindeng
dewasa mu ngerti marang wajibing urip bekti mring wong tuwa. Anggandeng wanodya ayu ingkang mijil saking karas magetan inggih Rama saha Ibu ingkang putra namung nyuwun disa pangestu sarta ngaturaken matur agunging panuwun sumambung sumembah sumengkem dening Bapa Maulan dalasan Ibu. Duh Rama saha Ibu ingkang putra ngaturaken sedaya kalopatan matur agunging panuwun dumateng Rama saha Ibu ingkang sampun asuh asih saha asah ngandhut saking guwa garba ngantos tumekaning dewasa. Iya nger anakku bocah sakloro idine wong tuwa banyu mili mula tutup nanggonmu bebrayan agung nulata pakartining pujangga agung ing tanah Jawa nun inggih Kyai Ranggawarsita jroning urip kudu eling lan waspada eling marang pangeranmu waspada marang tumindakmu limang wektu dadi wajibe lakonana molimo dadi awisane larang ana inggih Rama saha Ibu. Sampun wangsul wonten ing sasana lenggahan pinanganten sarimbit arsa nindakaken upacara adat Widhi Widana krobongan ingkang kalih nun inggih Dahar Kembul. Ora ing dumasil Mbak Asih ingkang ngadasi. Dahar ya wis ngarani kembul sesarengan pinanganten kekalih ngepel-ngepel sekul cacah 3 pralambitane manunggalaken 3 perkawis ingkang angka setunggal manunggaling pinanganten sarimbit kanthi adhedhasar tresna asih lair batin wondene ingkang kalih manunggalaken keluarga besan lumantar manunggaling pinanganten sarimbit ingkang angka 3 manunggalaken gegayuhan ingkang luhur mugi anggenya amangun palakrama tansah jumbuh ingkang ginayuh dadya ingkang sinedya lestari kang kaesti pun alon-alon kemawon mangke katitipaken tukang foto kajeng disuwun Masukina ndang ketularan paripurna pinanganten kekalih anglampahi upacara Dahar Kembul kalajengaken ngunjuk tirta nun inggih tirta dawegan ingkang winadahan Bokor Kencana kekudangan ingkang sepuh pinanganten enggalo anggadhahi momongan minangka sarasilaing keluarga sumambunging katresnan ingkang bisa nglajengaken anggeneng lampahi gegesangan wonten ing alam donya. Pun ampun ditelasne Mas Agus, Pak Sukina mengki diparingi kajeng enggal ketularan. Nggih, matur agunging panuwun kadang kula Asiria ingkang mijil saking Sukorejo Ponorogo, Pungeling Larasmaya Sidul Sirup Sawantawis, upacara adat sampun dinambahan syukur alhamdulillah pramila dicara